perkenalan Gilar Tribudaya Media Tama Production Jinuk Audio GTB Musik Bagong Lekting bareng Aradina dan juga Cahaya Aprilia. Lengser yang punya Blora Kota Fitria juga Idin Sakita. Kembali kami bareng Bella Bonda dan juga Lia Lady Star. Dan juga Dwi Rahman. Ses, yuk, ses, yuk. Kali ada Ana sore bersama Anja Neha. Kali ini berdiri sama ada juga Novi Winsa. Dita Aulia bersama Putri Nirmala. Anyak ya, ya.
kenalan sinarang artis-artis gilar Tribudaya. Berkah barokah matur sembah nuwun sakderepun ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suh ngamirsani pagelaran ketoprak gilar Tribudaya pidalem saking dusun Temuran Blora Mustika ingkang dipun pangrasani Bapak Trimo Raharjo unit angka 2 angka loro terkunjuk dumateng Bapak ingkang hamengkugati panjenengan Bapak Guslar dalah Ibu Leles nggih matur sembah nuwun beribu-ribu terima kasih sampun percaya kalih keluarga agung ketoprak gilar Tribudaya tinimbali sononten dusun kroyo kanthi acara tasakuran walimatul arus utawa ngunduh mantu panjenengane Mas Egar bersama Mbak Umi lah ya Allah sing melek anu karek cah cilik-cilik iki piye iki gak sekolah ya Dik sesuk sekolah mek apa mundak pinter yo dengane kanggo temanten sakloron panjenengan Mas Egar dalah Mbak Umi muga-muga dados keluarga ingkang sae ingkang sakinah mawaddah warahmah Pak Guslar tasih wungon nggih Pak nggih dereng ngantuk nggih Pak nggih pokoke melekan nggone Pak Guslar kene sing semangat tuh wong nek betah melek rezekine tememplek dungane sing sae kagem Pak Guslar sak keluarga mugi pinaringan seger kuwarasan nggih Pak nggih diparingi panjang umur cethek rezekine didohke sengkalane mancek tengahing latri ngaturi suka parisuka panglipur yo sinareng dino audio ugi wonten media Tama Pro Bagong Lekting salam pembukaan adik entek suara aku men apa ya men nadane sing ndi iku lagu apa men? Apa? Sing nada ndik kok ndek bengi nganti ndelosor-ndelosor. Apa ya cah? Nganu ae ngaturi apa tepo tulodo kanggo temanten sak kloron. Aja gampang kena godho nggih Mas nggih. Mas nganten dalah Mbak nganten aja gampang kena godho. Godho coba niku mesti mangke wonten ning muga-muga diparingi kuat godaane diparingi kuat cobane. Oke, diaturi wonten salam pemanasan kanggo nyontoni temanten sakloron wonten kena godho. Semonggo. Ya, cah cilik-cilik do menek ngene. Lan ae cung ya nek ketumplek. Nah, ya kono ning gone tukang syuting. Wes. Kok tukang syuting kok mancal iku mbok anggap ngolai diesel kok sapi nyelentak rumangsamu ngenyak kowe ape karo tukang syuting jenenge apa ngono ku perbesar iku jenenge apa shot lah nek shot iku ya ora kepanem iku jenenge shot wong kok shot wae siot ayo limindo nalikan nindi jaman semono tresnaku setya lan tuhu enene mung tansah ngalem bono dimi-dimi sesat ora nate citra mula aku tresnaku kinowo mati ora ana lintang kang sumunar mung ndika pepujanku sliramu pamit tugasnya yai mreh rayu ning sesami ganku muci Aryo Basuki sok kapan anggonmu bali petang dedet rasane ngatiku bareng keprungu kabarmu nyetane sing kondur mung layanmu ora
budaya media tamaloi gitu audio bakal kolektif. Tresnaku setya lan anane mung tansah ngalah bener jujur ora nate citra mula aku tansah ati bani tresnamu mung tika pepujanku sliramu pamit tugasnya iyai mreh rahayu ning sesami ganaku muji Aryo Bang Suki soka anan gonmu trio jegrang trio nyelentak gak apa-apa Dek gak masalah bebas sing nduri trio apa iku ora sikile dunggane loro karo kowe kok malah melengak kowe engko njaluk lagu ya lagune apa ya iki sing ndelok iki seragaman biru-biru kembar karo awak dhewe ning kene duwe ndas ning kono gak duwe ndas peteng dedet rasane atiku bareng keprungu kabarmu nyetane sing kondor monglah yang ora liya kena godhong tukang syuting kok mbok pecicili iku maksudem piye? Ambekan ke ngono Mas maraya aku grogi salting kok ya. Oh nek mencureng aku gak wedi, aku biasa ngadepi mencureng. Gremet-gremet ngereki wong nek hari kira karo-karuan ngene. Tak guorok tenan kok. Lho ya, beke nyemoni godone ndekne padha iku. Maksude godo sing ning omah kowe lho tak guorok kowe engko. Bocah kok iso. Lah wong mangkelno wong-wong disyuting kok malah menciringi tukang syuting nek ora wedhus iku sitok ndak ono. Ora ngajar tenan kok. Lho, urung ono anune, Nduk, urung ono apa jenenge ngono ku? Panah. Panahe iki lho ning mang panahe tukang syuting gak mbok tempelno kono. Nek panahe tukang syuting mbok kono tancepno aku langsung meteng ngono wong. Adek mbok guyu dhewe ana apa yo do meneng ae weh ora ana sing wonten kena godho iki mau diaturna nyontone kagem temanten sakloron panjenengan Mas Egar dalah Mbak Umi mbok pilih mangke anggenipun bebren aja nganti gampang kena godho aja nganti gampang kena godaan sing ngene iku lho Nduk sing ning dalan-dalan ngono iku ya pokoke apa iku godaan ning dalan kok pocong ya sayang iki tampilke artis saka GTB wah biru-biru biru begitu berharga dirimu untukku ya kali ini bareng Wiwin Ufara.
wis roh gambare Media Tama jernih tiada tertandingi yo. Sampai kowe engko disut rainem ketok merongos tak bacok. Kudune senyum, kudune sumeh, sumringah. Mas, kowe nek nyuting aja mencureng jake. Karo mengsem dadi kono ben melok. Nek kowe mencureng, anakku melok mencureng. Aja. Engko nopi contone carane. Marai kok arek nawari. Nah. Dadi engko dekne anut Mas, nek sampean nyutinge mencureng mesti sing disyuting mencureng. Lah nek sing nyuting guyu mesti. Lah nek sing nyuting ketok untune maksude. Ono ae. Ate sih iki tak gopo lah jane. Lah kok gorok nopi mangkok iso. Yo ora kedas bloko. Permintaane, Nduk. Apa mi? Sing lagi mlebu lagune Lilo ya. Ya wis, ya. Iki pokoke ana jalukan nganti ping 10 sing nyanyi kowe dhewe. Bar iki terus ketange lho aku kok iso mi. Saiki tak hukum sing awan gak teko bengi nyanyi nganti mondol ya. Nek Dita cara awan gak teko bengi ya mondol temen. Aku mondol ono yangku. Adek kecil-kecil rek wis nyapa sayangku cinta. Negara angin. Negara angin. Iya negara angin kok masuk angin tenan. Kok bar iki tak kek ya. Wis kebayang-bayang lagune kowe. Nah iya aku lagu iku mari loro ati kok, Nduk. Mesti eling kabeh kok. Apa ngono? BRI Mekar. Mekar gak isto ya, Nduk. Isto mek mekar ya. Aja. Gak ape utang bae bela ya. Ora apa tak nggo healing, aku pe healing kok. Kesuwen bayar Desember marayo yo Ibel. Ayo men, jaturi. Li L I li L O lo li lo. L O lo L I li lo li. Kok loli to? Diwalik, diwola. Ayo men. Kok iso. Aja mok seneni ae kademen lho. Kok iso mengkeret. Iya. Ngek. Ayo sing semangat. Apa wis ora kelingan sumpah janji mumung marang aku Ya mong marang aku. sinaksana lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku rep wis nganti telon ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kowe madhot talining asmara tresnaku kang tulus Ayo sikil, ayo piye yo. ramok joko Cagai, ayo cagai. mau blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu nadyan aku jroning ati nanging aku ra bisa duweni Sik. Pas saya neng. Nang ketok ta ora Mas gambare? Ketok. Gak.
Kok kene ketok mi. Iya, ketok. Kok streaming tak terus Mas. Kok ono mbok. Ngene Nduk, kan iki nganu tak kandhani. Adek nganu mi. Nek ngejob iku, aku kepengin nang ketoprak gilar cah. Piye ndelok bentuke piye cah. Ayu-ayu tah elek-elek. Streaminge ndeloke ning media tama. Aja ning liya-liyane. Mun aku nak ning liya-liyane engko dadine koyo hantu ya. Melak terus ya. Nek ning media tama jelas dadi ayu. Ayu. Ayo aja ndelok ning liyane media tama. Ayo. Li. Aku ora raiku dhewe wedi ya. Sida ta ora ya, aku dipenggak terus. Ono apa? Ono apa? Li. Ayo angkat. Ayo Win. Lah dipenggak terus. Media tama tak promosikno ngene iki sesuk anggere gak mbok cak titeni kowe yo. Ayo melok terus ora. Aku sing takon ngejak aja. Aku. Ayo diangkat. Lilo atiku wis lilo nangyan batin ku keloro-loro angin aku ragu mergo atiku wis kepecut tresno Gilar Tribudaya asing Tunjukkan pesonamu yo. media tama jenenge bos Konten bokong. hai Weh. Ayo Nduk, mentul-mentul ya. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku Sikat. wis ganti ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya ora nyasa ora ngira kowe medhot talining asmara Bokonge. tresnaku kang tulus suci Rama Joko malah mau plenjani Ayo Nun. apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu ses Oh ngene kodene. atian apa jroning ati nanging aku ra bisa duweni Ses, nyantai. Ning Pak Guslar kene engko gak usah kesusu ya Nduk ya. Bare para pajar ya yo. Angkat. mulai jam 7 ya Iya gak masalah. Engko tak sewakno ning Five kono. Five lho Vape. ya vape Ya rembange kok apa jenenge? Vape. Polos. kedemen sakne aku wek Didol panggunge. ah kok didel Engko turu ning.
Jarane sapa kae ayo, ayo. Jaran yang. Jaran ngombe arak tapi piye Yang. ngono. Jaran kok bentuke kok gliyong kabeh ngono. Yang. Mah aku mah Wiwin. Gak. Win kok iso. Nek lagak. Sakno kademen no. Oh, yang kok. Lah kowe yo nggawa ngono Kak. Yo, Aku. Kok Ayo. gedenya aku. Tekon ndi? Teko kroyo. Lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwomo mergo atiku wis kepecut tresno. Matur suwun yang punya lilo tadi dari siapa ya? Pokoknya mes matur suwun. Sing nyekersake sinten wau lilone? Iya, sia-sia aku mengharap cintamu kandhane ya. Parek esuke ngenae ra karu-karuan ya. Weh, sapa sing njaluk, Nduk? Sia-sia mengharap cintamu versi Adela. Atik versine atik ngadimin iki. Piye men kira-kira men? Gak apa ya men? Lah ya arjenku jenenge ya ngadimin. Sing njaluk jenenge ya ngadim, ya berarti CS nek ngono. Oke, iki mang boloku cilik-cilik njaluke negara angin ya. Oke, iki bestiku, aku seneng cilah cilik-cilik ngene iki santai, kalem, kuasai. Beda ning Kaliwader walah. Ngomong wong mendem kok cacah. Iki lho rada pres raiku aku. Pirang-pirang dina ngomong wong mendem tok. Nduk, Cahaya, ini dikasih sik negara angin kok bariki lagi sia-sia mengharap cintamu. Oke. Media Tama angger gelem melok gilar terus. Aku ndek uni. Tak tukokno sing syuting sing miber jenenge apa, Mas? Wis duwe. Ada lagu kok. Wong kok senengane. Ayo, mbok kek ndi? Mong syuting rego 10 juta kok ora dikei drone. 10 juta entuk 10 mainan. Murah Media Tama, regane murah, gambare apik. Bocah yo becik. Ning sayange mripate mendelik. Lah cen tawakane ngono kok iso. Dalem bebek. Anu terpaksa nggih. Wong tua-tua kene lagune gaul-gaul lho ya, Nduk. Heeh. Gaul kok galau. Negara angin saya iki pasukane cari bel di depan iki ya. Yuk bareng Dek Cahaya April ya. Yuk monggo. Tak tempo sebelah 1 kilometer nusawang sing nate janji mulai ning aku sakwise rampung ke urusanmu tak tekate masya ora tau ngalami ada minus siji masa ora ditemoni nekatku Goyang yuk. Bisa bener negara angin Kayo tresno murasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya Sikat Mas.
Bisa tak kangeni, bisa tak tunggoni, bisa terus tak tangisi. Bisa tak kangeni, bisa tak tunggoni, bisa terus tak tangisi. Bayar lampu sosok rong puluh. Terpisah penuh
aturan negara Cahaya anyar. Aprilia. Satu permintaan spesialnya kanggo ciwi-ciwi yang di depan ya. Aja mulai sih. Barikin jaluknya tak kei. Oke. Bar negara angin apa? Oke, semua menge. Anu nduk sampe nek menawa sunat. Kok sunat? Wedok kok sunat yo. Nah iki dikek dituruti mbok menawa sampe ndek rap. Nek rabi yo kesuwen aku lak wis tuwi. Ulang tahun. Ben anggap ketoprak ngono ya. Tapi kok yo jayamen ulang tahun ngono. Anu tapi gak apa-apa sok ulang tahun njek nanggapno ketoprak buke ya. Ya, nek ngenteni ndekne rabi yo menawa yo kowe-kowe do mati kabeh, sing urip aku dhewe. Tamani dhewe caken delok ya. Oke, iki mana permintaane? Apa mang doa lali aku, Cah? Sia-sia mengharap cintamu karena apa, Mang? Terpaksa. Terus apa nah? Lagi ikut ya sing mlebu ya. Saiki apa sih yang tidak pakai uang? Nyalur lampu ngono ku mang yo ora diuneni. Samber gelap. Gak apa-apa, susuk 20.000 mbok jaluki apa? Lho, susuk kowe kok mbok jaluki apa? Katut. Yo kan, saiki kandilan kok yo. Dek Putri, sia-sia mengharap cintamu ready? Oke, ayo. Gas. Alah, cah anggerono wong saja. Wong anggerono piye sithik kok celeguk. Syekh Jarwo Mas Am pantes piye? Syekh Jarwo iku ndak pantes ngene iku. Gus Jarwo ngono pantes. Iya. Sampai sana yang punya sia-sia mengharap cintamu bareng Dek Putri Nirmala, ayo Limino. Ayo ayang Limin ho weh. Ben kaya ngene, ayo yang. Duet. Sia-sia mengharap cintamu. Iya ya. Pak Warung Monahim. Iya aku di sini ya. Percuma sia-sia diriku mengharap cinta darimu. Kini ku sadari dirimu tak punya rasa untukku. Perjuanganku tak pernah bernilai di matamu. Cintaku seakan tak berharga Dalam tangismu akulah yang selalu ada. Aku kecewa, mengapa kau pilih dia? Kau rasakan getaran cinta yang telah ku berikan. Ataukah kau sengaja bermainkan diriku? Harus
senanglah kau bersamanya. Tinggal aku di dalam sepi. Gila Artri Tudoyo. Spesial buat Mas Gogon. Ada Bosnen. Mana Bosnen? Mas Bosori. Bosnen di nak Bosnen ini nyaware. Ayo, tarik yuk. Kini ku sadari dirimu tak punya rasa untukku. Perjuanganku tak pernah bernilai di matamu. Cintaku seakan tak berharga. Dalam tangismu, akulah yang selalu ada. Aku kecewa, mengapa kau pilih dia? Tidakkah kau rasakan getaran cinta yang telah ku berikan? Ataukah kau sengaja bermainkan diriku? Haruskah Aku relakan dirimu yang selama ini ku harapkan. jujur aku terluka melihat kau bersamanya. Musnah sudah harapan cinta Yang ku harap selama ini. kini senanglah kau bersamanya. Tinggal aku di dalam sepi. Kini senanglah kau bersamanya. Tinggal aku di dalam sepi. Terima kasih sayang. Jenengan nak gak ndek perkara apa-apa ya, Bos? Lah nyanyi dik so nganti ngono istilahane gene, ya Allah ya Allah. Menghayati ya. Duet maut. Duet maut apa duet maut? Maut. Tenan cah nyanyine walah ngono tenan ana. Pas aku ndek perkara apa iku. Satu permintaan dari bosku tercinta. Sia-sia aku mengharap cintamu. Lah nek ketoke kok wis sia-sia ya wis cah. Aja dianu cah. Aja diganduli nemen-nemen golek neh ya. Kok gayane ndekne ngono. Ndekne ku lho. Aja ndelik to ya Dek terus ndelik. Berarti sing urung terpenuhi ada terpaksa. Oke. Kepeksa tenan iki kahanane hanya pengen soalnya ana mo. Ora usah ngono. Alah. Oh. Gundule sapa sing dipacul? Are lagu nek gundul-gundul pacul gundule sapa sing dipacul? Ayo diaturi terpaksa. Diitin ae, Dek. Sing ndek mang wis adek ndara wis penak wis manggon tak leh engko malah bingung yo. Aku tak kena Cikli yo bingung golek lirik gak ya. Cikli saiki lagune Jamrut tok. Hari ini hari yang ku tunggu bertambah 1 tahun. Ini nek mat pinter ana wong nyanyi gaget dikendangi nak umat.
Yuk, diaturi terpaksa. Semonggo. Spesialnya kanggo sapa mau sing ngersake. Pokoknya bos-bosku tercinta. Matur thank you hadirnya, matur thank you absennya. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku bernyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Hop, dugong to apa?
Coba dengarkan aku bernyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Sungguh terpaksa aku bernyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Satu permintaan terpaksa sampun terpenuhi nggih. Iki ngene nduk, buru cukup jame wis dalu, bar iki sampun nggone dagelan, awak dingkene nderek Kendara Putri nyuwun pangapunten karo panjenengane Bapak Gus lan sak keluarga yuk bareng-bareng sowan tepi wajib yuk nduk.